Tugasnya namung ngenali teng rencang setunggal gegangan setunggal titik pun bareng ngoten pun. Dan tugasnya napa, Mas, Ben oleh komisi 2,5 juta ini kira-kira purun apa mboten, Pak Darmo? 2,5 juta bedino iki purun apa mboten? Purun nggih, sedaya purun nggih. 2,5 juta per hari lho, Pak. Kita kalih kalih napa niku? UMR Madiun mawon tak sing gede niki lho, Pak. Nggih ya. Jadi ya nek UMR kan sawulan hitungane. Lah nek niki per hari, Pak. Kira-kira mantep apa mboten? Mantap. Perlu diperjuangkan apa mboten kira-kira? Perlu nggih. Nah, ketika di bawah Pak Darmo sudah ada Pak A dan Pak B, maka tugasnya Pak Darmo ini tidak disuruh promosi lagi pada teman yang baru, tidak. Tugasnya cukup membina Pak A dan membina Pak B. Supaya apa? Pak A dan Pak B sama juga bisa mengenalkan atau promosi pada dua teman masing-masing. Betul loh? Nah, ketika Pak A ini dibina, Pak A, sampean pengen komisian 300.000 ora? Kan itu toh? Pengen, Pak, Pak Darmo pengen aku. Ya wes, ayo ndang kerja, misalkan setu, ayo ndang ndang kanca ning kafene Mbak Wiwit, ya toh? Misalnya ngoten. Dan kenapa jam 3 enek pertemuan, ya toh? Jam sharing seperti biasa itu lho, Pak. Nah, nanti ketika Pak A ini mengundang teman, kita dampingi, Pak, kita dampingi ke sini gitu. Kita baik kita dampingi di sebelahnya ngoten, kersane mboten bingung kuwi lah kan jak nyapo ki arepe ngoten lho. Kersane mboten bingung mungkin. Nah, terus Pak A ini misalkan nggih. Pak A misalkan ngajak teman, katakan Pak C misalkan nggih. Pak C. Pak C ini diundang sama Pak A misalkan nggih. Nah, Pak C ini ya sama, disuruh mencermati di sini gitu, disuruh mencermati sendiri, disuruh mengamati sendiri. Nah, nanti kalau sudah mencermati dan juga memahami sendiri, otomatis Pak C ini paham apa mboten? Paham nggih? Setelah Pak C paham, otomatis Pak C ini dia memutuskan untuk menjadi agen apa mboten? Ya toh? Setelah Pak C memutuskan untuk menjadi agen, otomatis Pak A ini ki otomatis angsal komisi 300 apa mboten? Nggih. Angsal nggih. Langsung otomatis Pak A angsal komisi 300.000. Nah, terus Pak B ya sama, Pak B, ayo ndang kerja. Ben ndang oleh komisi 300.000. Kaya Pak A kan komisian lho, masa ora pengen kan ngoten lho. Ya wis, ayo setu ayo ngundang kanca ning kafe misalnya. Ning kafe ning kene lho. Ayo terus bareng ngoten. Misalkan Pak B ini ngajak temennya, katakan Pak D, untuk acara hari sharing seperti ini. Nah, kemudian Pak D ini sama disuruh mencermati sendiri, disuruh memahami sendiri, gitu. Setelah Pak C dan Pak D ini memahami dan mencermati, otomatis Pak D ini paham atau mboten? Paham ya? Setelah Pak D paham, otomatis memutuskan untuk menjadi agen atau mboten? Memutuskan nggih. Setelah Pak D ini memutuskan untuk menjadi agen dengan membeli produk satu paket, maka Pak D ini langsung dapat komisi sebesar Rp300.000. Nah, luar biasanya, Bapak Ibu, panjenengan kan Pak Darmo nggih, Pak Darmo kan tidak kenal sama Pak C. Dan Pak Darmo tidak kenal sama Pak D. Nah, walaupun panjenengan tidak kenal sama Pak C dan Pak D, di sini kan artinya di bawah panjenengan ada penjualan satu paket di kanan dan penjualan satu paket di kiri. Ini artinya apa? Terjadilah bonus apa namanya, pasangan lagi di bawah Pak Darmo. Maka dari itu perusahaan akan memberikan komisi lagi, yaitu namanya apa? Komisi pasangan sebesar berapa? 500.000. Kira-kira mantep lho mboten? Ora kenal ya panggah bayaran lho, Pak. Nggih to? Ora kenal panggah bayaran. Wis mantep menurut kula iki to. Nah, oleh 500.000 cara aku kenal nggih paling seminggu rong karawan oleh, Pak. Nah, terus niki kula lanjut nggih. Ya, di sini kan Pak A dan juga Pak B kan masih kurang satu, ya toh? Masih kurang satu ngajak temennya. Katakan besoknya lagi Pak A ini katakan mengajak temannya Pak E untuk hadir ke pertemuan seperti ini. Nah, ketika Pak E ini nanti hadir di pertemuan seperti ini, gitu, di pertemuan home sharing, terus kemudian Pak E ini sama, biar mencermati sendiri, biar memahami sendiri, supaya apa? Pak E ini paham dengan sendirinya adalah. Dan setelah Pak E paham, otomatis Pak E dia memutuskan untuk menjadi agen apa mboten? Nah, ketika Pak E memutuskan untuk menjadi agen, otomatis Pak A ini langsung dapat komisi sebesar 300.000. Dan setelah itu Pak B sama, ayo Pak B. Sampean pengen oleh komisi 300.000 nek ora, misalkan ngoten. Ya pengen, Pak. Pak Jarwo, aku ya pengen, misalnya ngoten. Lah yo ayo jak seto, ayo ngejak neh, ngundang kancane. Pak sapa kancane sampean? Oh ya, aku duwe kanca Pak F misalnya. Ya toh? Pak F ini sama. Pak F ini ya diajak ke pertemuan seperti ini atau home sharing seperti ini dan nanti suruh mencermati dan memahami sendiri, ya toh? Setelah mencermati dan memahami sendiri, otomatis Pak F ini memutuskan untuk menjadi agen, mboten? Ya toh? Setelah memutuskan untuk menjadi agen, maka Pak B ini langsung dapat komisi sebesar 300.000 lagi. Nah, gitu. Dan luar biasanya Pak Darmo di sini kan tidak kenal lagi sama Pak E dan juga tidak kenal sama Pak F. Nah, walaupun panjenengan nggak kenal lagi sama Pak E dan Pak F di bawah panjenengan, tetap jenengan angsal komisi Rp500.000 dan jos tenan, Bapak Ibu. Geblok, kurang jalan kan geblok, Mas. Iya. Iya. Yang penting paham, ya toh? Ya toh? Nah, sampai di sini Bapak Ibu, kira-kira ada yang ditanyakan apa mboten sebelum sesi yang selanjutnya? Monggo. Bagaimana, Pak, ya? Nggih. Antara Pak Ahmad dan Pak Darmo itu apa menjual produk ini apa cukup hanya jadi Agen. Agen. Ya, jadi gini, Pak. Misalkan nanti panjenengan sudah menjadi agen di perusahaan BSN dengan membeli produk satu paket ini ya. Panjenengan nanti produknya cukup dibuat untuk tanamannya sendiri. Lah mungkin nek sampun panjenengan pun produk ini damel tanamannya sendiri, otomatis kan pun merasakan manfaatnya loh, Pak. Merasakan manfaatnya, pupuknya ini gitu, terus tanamannya apik-apik, lah kemudian kan saged cerita teng rencang-rencang mungkin gitu. Dan terus mungkin nek pun cerita teng rencang-rencang produknya apik, tanamannya apik, setanggal SC7 niki otomatis kancane jenengan pengen apa mboten nek hasilnya apik niku? Pengen ya. Nah, gitu. Pengen. Ini, Pak, ya. A dari Pak A sampai si komisi itu. Iya, betul. Jadi semua, Harganya Pak. berapa, Pak? Dalam Harganya berapa? Oh, nanti sebentar, Pak. Sabar dulu. Sabar, nanti saya jelaskan di sesi terakhir gitu. Sampai di sini ada lagi yang ditanyakan, Pak? Cukup ya? Monggo. Tanyakan lagi, siapa? Ada pertanyaan? Betul ya? Lanjut ya? Oke. Nah, di sini, Pak. Caranya untuk mendapatkan komisi 2,5 juta per hari ini bagaimana, Mas? Caranya? Misalkan di sini lah ya, di sini kan tadi dari Pak Darmo sendiri lah. Sebelum promosi tadi kan Pak Darmo sendiri, ya lah. Nah, karena Pak Darmo mau promosi pada Pak A dan Pak B, akhirnya minggu depan akhirnya ada Pak A dan Pak B gitu. Artinya apa? Dari Pak A sendiri, Pak Darmo sendiri, kemudian minggu depan mau promosi, akhirnya bertambah teman Pak A dan sama Pak B. Akhirnya dari satu tambah dua gitu. Terus dari dua tambah empat kan ada dong. Dari empat, ya otomatis nanti kan kelipatan. Jadi nah, dari empat ke delapan, 16, terus 32 dan seterusnya. Gitu. Nah, kira-kira, Pak, mungkin nggak kira-kira dalam setahun di bawah Pak Darmo ini ada 100 agen di kanan dan 100 agen di kiri? Kira-kira saged apa mboten? Setahun misalkan, setahun proses bareng-bareng tim, bareng-bareng wis istilahnya enek napa niku enak ora disangga bareng-bareng, istilahnya kan ngoten. Tim yang solid kan seperti itu toh. Enek apik orane wis pokoke enek soro, enek enake ditanggung bareng-bareng supaya timnya dan gede kan ngoten. Tim penjualan pupuk supaya dan gede dan tersebar di mana-mana kan ngoten. Setelah itu, misalkan di sini di bawah Pak Darmo ini sudah ada 100 agen di kanan dan 100 agen di kiri dalam setahun misalnya. Kok apa iso, Mas? 100 kanan, 100 kiri agen ning isore. Nggih saged, buktine kula nggih saged, Pak. Niki nek mboten percados kula dudene teng napa niku ID kula, di bawah kula pun enten 183 agen di kanan dan di kiri kula pun enten 143 kurang lebih di kiri. Itu dalam setahun ini, Pak. Makanya kalau wajar nek kula angsal komisi kurang lebih 100 juta dalam satu tahun ini gitu, karena napa? Agen kula pun banyak, lumayan banyak itu loh. Lah terus selain itu agen kula pun tersebar teng pundi-pundi, boten teng Bojonegoro tok, enten sing teng Jakarta, enten teng Cilacap, enten. Teng pundi? Kalimantan, Lampung, Sulawesi, Sumatera, terus teng Surabaya, terus teng Singapura, Hongkong ya enten. Teng sabar teng pundi-pundi ora. 100 napa kurang lebih 2 300 orang pun tersebar teng pundi-pundi. Makane nek kerja kiyambak, Pak, nggih to, kerja kiyambak niku kalih kerja bareng-bareng iki penak pundi? Penak bareng-bareng to? Lah, padha karo nek awake dhewe ngangkat meja niki, Pak, nek kiyambakan kira-kira abot mboten? Lah, nek apa tiyang kalih enteng mboten? Lah, nek tiyang 10 malah enteng gak? Lah, nek tiyang 100? Lah, malah enteng gak? Lah, nek tiyang 300? Oh, enteng. Luwih tambah enteng dari. Begitu pula kita mencari uang seperti itu. Nah, kalau kita mencari uang istilahnya pun nggih dhewe, nggih ngalor ngidul nggih dhewe, soro tanggung dhewe gitu, penak ya kadang-kadang kan nggih penak ya tanggung dhewe. Tapi nek iso bareng-bareng golek dhuwit kabeh oleh mengke ngono lho. Jadi sing siji oleh, kabeh ya oleh ngono lho nek teng BSN iki ngono lho, Pak. Sistemnya kan gotong royong, saling bantu ngono lho. Nah, niki lanjut, Pak, nggih. Yang untuk mendapatkan komisi 2,5 juta per hari bagaimana, Mas? Dan nanti satu tahun kita seumpama Pak Darmo ya, proses bersama tim di sini misalkan. Nanti kan otomatis 100 agen kanan, 100 agen kiri terjadi toh. Sudah ada di bawah panjenengan ya, Pak Darmo. Nah, otomatis katakan seperti ini, anggap mawon dari 100 orang agen di kanan Pak Darmo ini anggap aja yang produktif ini 5 orang saja. Ya, yang menggabungkan orang dalam seharinya. Katakan 5 orang saja. Nah, yang 95 orang ini katakan loro untu kabeh misalnya, gitu. Utawa apa jenenge pas lagi meriang kabeh misalnya. Lah, sing lima niki otomatis kerja lho mboten, Mbak? Kerja nggih? Kerja promosi lho mboten? Kerjanya kan promosi toh. Promosi pada dua teman lah. Otomatis kalau dalam sehari Pak apa namanya lima orang di bawah panjenengan ini yang kanan ini menggabungkan lima orang saja dalam sehari. Saged toh? Nek tiyang 100 sing kerja utawa napa niku katakan sing 5 orang ini bekerja produktif itu lho, Pak, di antara 100 orang ini akhirnya 5 orang ini menggabungkan 5 orang dalam sehari misalkan. Nah, terus yang kiri juga sama, katakan yang 95 orang di kanan ini nggih, kanan ini. Nah, misalkan katakan loro untu kabeh misalnya 95 sakit misalnya. Apa diare apa apa lah gitu. Nah, terus yang 5 orang ini katakan yang produktif kita menggabungkan 5 orang dalam sehari, katakan seperti itu. Jadi artinya apa? Di bawah panjenengan kan 5 dalam sehari kan ada penggabungan atau agen baru di bawah panjenengan ini 5 kanan dan 5 kiri gitu. Artinya apa? Tadi kan kalau satu kanan satu kiri komisinya gitu. Satu kanan satu kiri 500. Kalau dua kanan dua kiri 1 juta. Kalau tiga kanan tiga kiri 1,5 juta. Kalau empat kanan empat kiri dalam sehari 2 juta. Kalau lima kanan lima kiri penggabungan di bawah kita 2,5 juta. Kira-kira cukup dong mboten, Pak? Nah, 2,5 juta per hari cukup ya. Dan ini apa niki mboten instan, Pak, prosesnya mboten instan. Kita perlu proses. Ya toh, kados kula riyen nggih. Sami, Pak, prosesnya pas waktu ngawali teng Madiun iki, Pak. Tangga-tangga wis padha ngentai, Pak. Iki kerja apa to? Oh, no, kan to. Jang iki baklan pentol karo oleh dhuwit ngono lho. Oh, ora ngerti karepku, ora ngerti impianku elek kan ngoten lho. Lah, terus akhirnya basa ngertos kula angsal komisi gede niki nggih akhirnya apa moro-moro nyedek-nyedek dhewe tuku pupuk bae apik bae ya. Kan kula pas ngentai niku kula sekali contoh pupuk niki lho. Kula sekali jajalen, nek ora percaya. Nek iki kok apik, wis tuku ning aku ora apa-apa, nek tak umpama iki elek wis gak sah tuku. Tak ijoli panen misale ngoten lho, Pak. Iki kan Pak Lek kula ki ambak lho ceritane iki. Lah, terus bareng ngoten. Apa niku? Setelah dicoba sing parine alhamdulillah apik ngoten lho. Terus akhirnya nggih napa niku sakniki tumbas-tumbas terus ngoten lho, Pak. Jadi mboten damel pupuk kimia mulai sakniki Pak Lek kula. Terus ngeten, Pak, iki lanjut, Pak, nggih, kersane mboten tambah napa niku sore. Kita lanjut. Sampai saniki, coba sampai niki penjelasan kula kira-kira enten sing panjenengan tanyakan mboten? Monggo. Jadi mohon dimaklumi, Bapak Ibu, sebelumnya nggih. Niki kan kula wau pun sadar sing cerita iki gitu. Brutal gatul gitu, mergo mantan bakul pentol keliling. Ya, lulusan SD wis mohon dimaklumi. Ceritane nggih ngaten iki, sajare ngaten iki. Nggih, pripun? Kalau cari teman itu harus memvariatif ngoten iki. Siap, betul, Pak. Jadi gini, supaya biar tambah semangat, Pak, teman-teman, kita undang aja rame-rame seperti ini, biar lebih meyakinkan teman-teman lain. Beda, nek sama pamit yang dia nggih saged, Pak. Tapi saged cuma nanti diundang mawon. Pak, ayo Setu sampean jam 3 nang kira-kira repot ora? Ora, Mas. Misalnya ngoten, ora, Pak. Ya wis, Setu melok aku ning ndi? Sekali-kali ngopi ning kafe lho, rek, rek. Mosok sawah terus ya. Nah, ngoten lho, Pak. Mantap lho, mboten. Kurang lho, mboten. Nah, apa meneh sing duwe kafe iki, ngono ya. Mesti nek sing jenengan ajane tiyang apa jaler mesti dugi, Pak. Iya. Oh, bener Pak wi, oke. Mesti ngoten gitu. Biaya untuk kafe biar apa, Pak? Biaya untuk jadi agen nggih. Biaya seperti ini loh. Oh, biaya seperti ini. Nanti tergantung niki, Pak. Apa niku? Konsultasi sama tim lah. Istilahnya tim-tim yang nanti kan sebelum acara kan kita rundingan dulu atau musyawarah dulu nanti untuk biaya bagaimana kan gitu. Ya, terus nanti, Pak, di sini juga akan saya jelaskan modalnya. Tadi kan Pak Jalan tanya modal ya. Modalnya oke. Modalnya kira-kira berapa? Untuk kita mendapatkan komisi 300.000 sampai 2,5 juta per hari, kira-kira modal yang pantes itu pinter, Pak? Kira-kira modal yang pantes bayaran 300.000 sampai 2,5 juta per hari, kira-kira sing pantes modalnya pinten? Pinten kira-kira? Nek saumpami napa niku mboten teng BSN, Pak, untuk mendapatkan hasil 300.000 per hari sampai 2,5 juta per hari, kira-kira modalnya pinten? Nek mboten teng BSN lho maksud kula. Perlu modal berapa kita kira-kira? Ampun nopo. Nah, misalkan nuwun sewu, Mbak Wiwis, misalkan buka kafe niki ya nuwun sewu nggih, damel contoh mawon. Kinten-kinten modal jenengan pinten, Mbak? Modal apa itu? Modal awal semua. Untuk bangunnya. Ya, semua wes awal. 250. 250. Nah, nuwun sewu dengan modal 250 kira-kira 2,5 juta per hari bisa, Mbak? Bersih? Ya. Kira-kira mawon, damel contoh mawon. Belum, Pak. Belum. Belum, nah, inilah bukti, Bapak Ibu. Kita kalau apa PT BSN ini kalau dibandingkan peluang usaha yang di luar sana atau yang konvensional itu sangat jauh sekali. Modalnya sangat jauh gitu. Terus apa namanya kalau di luar sana, contoh buka apa niku bakso misalkan. Usaha bakso mawon niku modal pun pinten? Nek tangga kula wingi kula tangklet iki modale nyewa napa ruko mawon pun 5 juta, gitu. Terus dereng gerobaknya 5 juta dan bahan-bahannya wis kurang lebih 15 juta, Mas. Lah iku kira-kira sampai niku nek 15 juta iku sedina iso ngolehne 2,5 juta ora, Pak? Ya ora iso, Mas. Wong ning kene iki kadang ya sepi kadang rame lho, Mas. Kan ngoten ya. Berarti kan di luar sana kan, Pak, kalau dibanding modal di sini sangat jauh. Kalau di sini makanya gini, Pak, tadi saya pertanyakan, Pak, kepada panjenengan semua, kira-kira modal sing pantes ning pinten ngoten lho. Nek penghasilannya 300.000 sampai 2,5 juta per hari, kira-kira modalnya sing pantes pinten ning BSN ini? Nek dibanding sama apa namanya usaha konvensional yang lain, mesti ya puluhan juta gitu. Iya. Ya sing penting kan puluhan juta. Tapi Bapak Ibu tenang saja karena di PT BSN ini tidak butuh modal ratusan juta dan tidak butuh modal puluhan juta. Cukup panjenengan modal 4 juta saja, panjenengan akan dapat ini semua. Jadi kira-kira ini luar biasa betul. Ya, cukup 4 juta. Bayangkan, Bapak Ibu, panjenengan cukup modal 4 juta sekali seumur hidup sampai ahli waris loh. Kira-kira mantep dong mboten? Modal 4 juta sekali seumur hidup wis oleh produk sampe biyane gitu. Lah, oleh BPJS barang gitu. Terus panjenengan ya asal voucher umroh senilai 4 juta, kira-kira mantep dong mboten? Mantap. Rugi napa untung kira-kira? Untung. Nah, gitu. Lah terus panjenengan selain itu panjenengan tasik angsal komisi minimal 500 apa 300 ribu sampai 2,5 juta per hari potensinya. Wonten lho, Bapak Ibu. Kira-kira nek 4 juta ini kira-kira cepet balik napa mboten? Cepet nggih. Cepet mungkin nek sampean panjenengan bar gabung niku ndang kerja karo kanca-kanca cepet iki mungkin, soalnya napa? Nek mboten ndang kerjane kalih kanca-kanca nggih otomatis ndang ora ndang balik kan ngoten to. Nah, pengalaman kula pribadi waktu niku kula dikenalin teng perusahaan BSN iki, Bapak Ibu, kula seminggu, target kula waktu niku kan sak bulan. Kula ini ceritane gabung ning perusahaan iki dulu niku, Pak, satu tahun, kurang lebih satu tahun yang lalu, kula niki pinjem temen, Pak, ceritane. Modal ini lho, soalnya apa wis tak ibaratnya hasilnya niku bakal pentol bendina iki yo istilahnya pas damel makan kadang min gitu. Dan yang ngetok modal 4 juta kan ada to. Lah terus waktu niku badhe jelasne oleh Bapak Haji Adi Semoro mumet, Pak, kula niku. Paham, tapi bareng ngoten mantuk mumet, mboten saged tilem. Mergo apa? Modalnya dari ngeten kula. Ngoten lho, akhirnya bareng ngoten kula napa niku akhirnya nekat. Mbok piye carane aku oleh 4 juta tak gawe gabung. Setelah niku kula kerjakan, Pak, alhamdulillah kula kerjakan bersama teman-teman. Alhamdulillah dalam jangka 2 minggu sudah dapat komisi 6 juta waktu niku. Terus dalam jangka satu bulan, alhamdulillah kula asal komisi kurang lebih 32 juta waktu niku. Jadi pengalaman pribadi kula ya, Mbak. Alhamdulillah sampai saat ini, jadi kula kurang lebih 100 juta komisi kula. Dan intinya, pada intinya Bapak Ibu, kalau kita seumpama setelah menjadi agen di perusahaan BSN kok ndang dikerjani bareng-bareng kalih konco, otomatis mungkin dan balik modal dan iso nulungi liya-liyane itu lho. Kan ngoten. Terus modalnya sing mriki 4 juta. Ya toh? Panjenengan asal BPJS, asal voucher umroh senilai 4 juta, panjenengan asal produk watah niki gitu, 8 box ya, apa 7 box sama satu box KB gitu. Terus panjenengan asal potensi penghasilan minimal 300 ribu sampai 2,5 juta per hari. Kira-kira mantep nggih? Mantap. Nah, sampai di sini ada yang ditanyakan, Bapak Ibu? Lagi iso Ini satu box berapa? Ini Iya, isinya apa harganya? Harganya satu box ini kalau dijual 500 ribu, Pak. 600, Mas. 600. 600. Oh, 600. Ongkirnya ke sini tuh loh. Ah, 600 ribu. Ini sepakatan teman-teman 600 ribu. Nah, isinya, Pak, seperti ini loh sasetan tadi, 20 saset. 20 saset seperti ini. Nah, terus satu saset ini, Pak, isinya 15 mili. Untuk berapa tadi, Mas? Dua tangki ya? Nah, seperti itu. Cara pengaplikasiannya apa sesuai dengan yang dijelaskan Mas Danang tadi. Kalau harganya itu, Pak, satu box ini 600 ribu. Bayangkan kalau 7 box, ya, kan nanti kalau panjenengan tumbas sak paket dados agen ini loh, Pak, kan 4 juta modalnya. Panjenengan kan dapat 7 box pupuk ini. Ya loh, 7 box, mboten sak box lho, Pak, 7 box iki. Lah 7 box, Pak, nek sak boxe didol 600.000, kira-kira nek didol nek diping 7 pinten? Saumpame niki. 600 ping 7. 42. Kira-kira berarti nang mboten panjenengan? Dereng tasbih ini lah, tasbih nek pamit panjenengan dol niku regine ya kurang lebih 1,5 juta biasanya nek niku kan bahane kan batu giok, Bapak Ibu. Ya batu giok niku panjenengan yang ngertos jawab biasanya teng JPV niku pinten regane. Kalau warang-warang lho, batu kesehatan ini lho. Batu giok niku. Lah niki sami batu giok untuk selain tasbih ini untuk zikir bisa untuk apa namanya, kalau dipakai untuk kalung atau dipakai untuk gelang nanti bisa untuk mendetok dalam tubuh gitu, bisa untuk apa, macul ini, bisa untuk macul apa bunyi gitu ya, yang sudah pengalaman Mas Darang ya, coba banter-banter ngoten, Bapak paham nggih? Nah, 600 ribu kalau dijual 600 ribu per box kali 7 kan tadi berapa tadi? 42 ya kan, untung 200, 4 juta 200 toh, masih untuk 200, belum lagi tasbihnya kalau dijual 1,5 juta, berarti totalnya benar 55 juta 700 ya. Kira-kira panjenengan untung apa mboten? Untung nggih. Selain itu juga panjenengan asal BPJS ini tadi, asal BPJS, asal voucher umroh gitu kan dia untung tak lah, Pak, menurut kula ini gitu. Nah, nek pun untung tok ngeten iki, kira-kira menurut panjenengan kira-kira perlu diperjuangkan apa mboten usaha seperti ini? Kerjane napa to, Mas Jani, Mas? Kerjane wis ngeten iki tok lah, Pak. Kula setahun setengah iki. Kerja iki ngenten iki tok. Teko ning apa pertemuan, ya. Lah ngoten ngopi-ngopi rokokan ya. Iya. Oh, kaget ya. Nah, kadang ya sing tiba ora ngono kuwi. Saking semangat. Saking semangatnya. Semangatnya loh. Jadi kerjanya hanya nyantai-nyantai gini, Bapak Ibu. Kita ngumpul-ngumpul seperti ini, ya toh? Kita bicara masa depan intinya. Kita masalah penghasilan, tambah penghasilan tambahan, terus bagaimana solusinya petani kita bisa lebih apa namanya tertolong dengan pupuk kita kan gitu. Hasilnya bisa kembali ke organik lagi gitu. Terus apa niku? Kita bisa sukses bareng-bareng gitu. Terus kita bisa umroh bareng-bareng. Kan nek ngoten niku kira-kira komunitas positif napa mboten, Pak? Positif. Kita kan di sini dari tadi kan tidak mengajak panjenengan mengajak ke arah yang negatif loh. Tidak loh. Ya. Masa kula wau ngomong sing renono tentang negatif mboten toh? Nah, yang jelas di sini tadi kan kita di kumpulan, insya Allah di kumpulan positif gitu. Insya Allah nek kumpulan kita positif mengarah baik dan nanti insya Allah pertolongan Gusti Allah muga-muga insya Allah datang gitu. Insya Allah di barokah selawat Nabi gitu. Terus sampai di sini, Bapak Ibu, ada yang ditanyakan lagi kira-kira? Anu, Pak, andai kata ya, calon agen ini sudah menjadi agen yang lain, nah, seperti di NASA gitu loh. Ya. Sudah jadi anggota NASA, Ya. bisa masuk sini. Bisa, bebas, Pak. Sangat bebas. Yang penting panjenengan dereng ning agen mriki terus masuk agen lain ning tim liya mboten saged. Lah panjenengan pokoknya nek teng bisnis apapun yang jualan cara nggak masalah, mau gabung di sini nggak masalah, Bapak. Yang penting kita nanti berjuang bareng-bareng, sukses bareng-bareng, umroh bareng-bareng. Ngoten ya, Pak? Sukses. Dengan satu tujuan kita bisa sukses bareng, umroh bareng, ya tak? Ya, ngoten mawon. Terus dari bapak-bapak di sini ada pertanyaan? Pun paham ya? Terus ibu-ibu menawi badhe tanglet, mumpung tasih ning mriki. Monggo. Monggo. Lintas, tanya, boleh tanya. Atau yang ingin langsung bermitra, monggo. Nah, atau yang hari ini ingin langsung jadi agen di PT BSL, saya persilahkan untuk maju ke depan. Gitu. Dan terus syaratnya apa, Mas, untuk menjadi agen di perusahaan BSL selain modal ini kan gitu toh? Syaratnya. Nah, Apa sih? Kasihkan aja nanti. Yang ingin bermitra. Ya, Bapak Ibu, syaratnya untuk menjadi agen di PT BSN kita harus mengisi topi, contoh nih, mengisi formulir ini masing-masing. Nah, di sini, Bapak Ibu, di sini ada apa namanya keterangannya. Ini formulir pendaftaran mitra PT Berniaga Sinergi Nusantara. Di sini panjenengan sedaya harus memasukkan apa namanya nama sesuai KTP, gitu. Nama sesuai KTP, terus nomor NIK atau nomor KTP, terus tempat tanggal lahir, jenis kelamin, alamat lengkap, kota, kode pos, agama, nomor HP, email, ibu kandung, ahli waris, hubungan ahli waris, gitu, bank, nomor rekening, nama di rekening, dan juga pilihan paket, gitu. Nah, panjenengan nanti harus isi semua itu. Karena apa tuh, Mas? Kenapa kok apa dadak gaya ahli waris belarang gitu? Ahli waris niku tujuannya apa toh, Pak? Bu? Ahli waris niku luar biasa ini di bisnis biasa ini bisa diwariskan nanti gitu loh. Jadi ketika kita sudah istilahnya sudah berjuang di sini, kita sudah mendapatkan penghasilan rutin gitu, dan kita kanan kiri sudah berjalan, nanti kan otomatis kalau kita meninggal dunia, hak usaha kita di BSN ini bisa diwariskan, betul, Pak? Diwariskan pada siapa? Ya anak cucu kita, gitu loh. Kira-kira mantep napa mboten? Modalnya wis murah, gitu. Bisa diwaris nih, bisa hasilnya kathah gitu. Terus apa niku fasilitas nggih kathah gitu. Terus nggih nek menurut kula nggih sangat-sangat luar biasa. Nah, terus Bapak Ibu, ini apa namanya? Syaratnya itu tadi untuk menjadi agen diisi formulirnya masing-masing. Nah, terus ini di plan B, Mas Danang, dijelaskan langsung ya, supaya nanti tidak tutup-tutupi. Ya, betul. Sampai total. Jadi di slide ini tadi kan yang 300.000 sampai 2,5 juta per hari ini tadi kan plan A kan, Bapak Ibu. Baru plan A. Ini masih ada lagi bonusnya. Bonus apa, Mas? Yang di plan B nanti saya jelaskan. Gitu, singkat mawon, singkat dan padat gitu. Nah, di sini Pak, ketika nanti tadi kan Pak di sini tadi Pak Darmo gitu, Pak Darmo. Darmo, Pak Darmo. Pak Darmo. Kayak leku nih. Nah, Pak Darmo katakan setelah menjadi agen di perusahaan BSN sudah memiliki, katakan sudah memiliki agen di bawahnya 100 ya, 100 di kanan ya, dan 100 di kiri. Nah, maka Pak Darmo selain mendapatkan bonus-bonus tadi, panjenengan masih dapat bonus apa namanya? Komisi prestasi. Apa, Mas? Komisi prestasi ya? Komisi prestasi. Bonus. Nah, bukan reward ya, bonus prestasi. Nanti sebesar berapa kalau di bawah panjenengan Pak Darmo? Di bawah panjenengan sudah ada 100 agen di kanan dan 100 agen di kiri atau 100 poin lah, bukan agen sebetulnya. 100 poin di kanan, 100 poin di kiri, panjenengan semua nanti akan mendapatkan komisi prestasi sebesar 10 juta rupiah, gitu loh. Dan terus setelah itu nanti kan namanya